Sate tak jenis sate Mas Kentor nyes. Ini tipis ya, tenan to ora? Assalamualaikum boleh masih, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, sehat tapi ora sehat. Guyu ta. Moga-moga sampean waras terus datang dan lurus. Lagi bola awak dhewe kabeh budal ngemblok ing lamar. Kok ngemblok nang lamar. Ora. Ora nek kaya nggo parcel ya. Nah, ngiming-ngiming. Terus iki apa mek apa ta? Jane mek apa? Ngiming-ngiming tanggane, Mas. Mek tangga. Karena gue emang oleh uncalan daging tuh. Ayo dik sate ngono ae. Obong iki. Berarti iki apa nyate ngono to? Iya, Nek. Obong-obong wis siap kabeh to rong bahane? Siap. Wis nek wis siap kabeh langsung ya dieksekusi. Kurang jarine Amah. Kurang dagingnya kurang. Allah. Nek kurang kok nganu. Sapi nama. Sampai gue harus dicawo-cawo. Pedete yo. Yo, Wis kasar. Orang tanggone kuwi. Kasar kakak ngomong langsung aja dieksekusi. Mergo amal itu tanah ya su. Pokoknya ikuti terus videonya nih Mas Channel. Mas Channel. Gobios. Piye pertama bolo. Langsung disisir didadekno beberapa bagian iki bolo. Wah, wis kaya biasa Lho, goleng ya, dhewe teman. panitia mang bolo. Panitia mang. Panitia le. Lah panitia kok rene ora nggawa daging. Ora dikeki. Wedhus loro ndak wong wedhus loro dienggo wong piro? Dimasak ning ndek lokasi iku wis. Nah iya, tambah beberapa bang. Nyate. Ono anu tarone kono daging taro tambah ngono ta iki Mang Iwan. Mungkin apa? Saya. Koyo aku wis ready maem deh. Wis ready to am. Heeh. Lah aku wis Ndak bayi bajang. Bantu Mas, cekel Mas. Cekelile. Kengot aja. Kakek ngomong apa donan iki? Iya. Ya kan? Ini kok kayak gini ya. Kontol. Ih. Kita jadikan beberapa bagian, Rek. Oke. Kita dirisi cilik-cilik ngono. Tuwi pis kudune. Wingi gak mateng anjir. Ayo, iki iki. Apa? Saya wingi Iki, kok. Iya, wingi gak mateng. Bagian ketoki bagian mana? Aku tak. Kayak ngurus liane. Oyo anek ngene iki lagi oyo-oyoan ya nek ngene iki oyo-oyoan. Nah, iki cekelin aja. Hah? Ojo pacar aku tak. Pacare nang bapak no? Tapi tak urus. Ngebut Anak memang kalau ngurus iku ngurus liyane, pacar tak urus. Aku nanti pacar untuk Iki cekeli monyet. Apa? Iki enak. Iki otot kita iya. Enak sing otot iki enak yo. Otot enak otot. Iki otot ta iki, Cuk. Lulur iku jenenge bolo. Gila bolo. Masa iku daging? Gak Otot. galung iki ora daging. Kok kita daging ngono iso takok iku. Ya sing tipis-tipis. Biar sampeyan ta. Lho gedhe nggonku kok iso. Apa. Jadi kok nggonku sak ngene to ora? Ya gedhe nggonku. Telanane entek ta, Mas? Telanane apa jero? Ambil lagi telanane. Cukup sing ngongkrong, Cuk. Aku salah dulu. Nah, ya am. Ini didadekno beberapa bagian. Pertama, kita ambil dari sisi kanan. Ini lho, nang ngetoki iku lho. Carane piye carane? Nah, master step ngene lho, set satu arah, set kok ngomong. Kesuwen. Aku ya bodo kesuwen, amat kesuwen. kok. Penting budel kok. Iya. Nah, daging ono garis-garisnya putih lah iku koyo lapis ngono. Iki salmon, Mas. Salmon. Dadi iki gak daging sapi. Wong ini kan dari kurban kan salmon. Salmon. Salmon tambah larang le, Cak. Lak babi bolo iki. Aja Apa nang ngarani ngono beef? iku. Beef apa? Beef. Beef bacon. Kok iso babi lho iku ora Kita makan beef bacon bolo. Beef bacon iku babi ngono ta? Beef bacon kuwi daging sapi. Oh, beef bacon daging sapi. Iki daging saka ndi? Koyone. Boyo. Yurut. Kayane sok Inggris kabeh, Cak, ora kotak Iki Inggris. daging Swiss. No. Sapi Swiss kan ngene iki lho. Teksturnya lembut, padat, kenyal. Langsung dimakan. Masa iki lembut, Rek? Rasanya kok gak landep yo. Lembut-lembutan ini jare lembut. Gak Wis landep ready iki. Ready iki nggo nyunduki gorokan ya iso. Ada mbak bereng kene lah, kan piye ta? Iya, mang lo rupane mblutu.
Lah iku sebab iris ya Mas. Cilik-cilik. Langsung aja sing wis gak usah tambah suwe-suwe. Sing rada cilik ae enane kok gak matang. Cilik jo. Iya. Delok lho sak meneh. Bengi kok melok to, Ipan. Iya. Melu. Mbek sing iris mbek ama. Iya iku gede-gede kok gak matang tengah. Tapi enak bro. Mas Rudi. Waduh. Wah, rambut uncal kok koyo ngono. Umume panitia ngono kok apa to? Berarti ketemu uncal lepok. Wong kok balane. Kok dilokno ngurban. Ya ora. Nah iya, tapi sampean jalan nang urban yo Cocok. kemelatak ngono awak Iya. kemarin. Kalau dagingnya merai. Terus iki mang sampean tuku areng ndi, Mas? Ini pupuk lho. Ono bubuk ono to. Bisa kene kono. Wong tutulan lho. Ready. Tapi tetep ono sing golek areng to. Itulah namanya apa? Cara berbisnis. Yes. Wala. Wong mbok ontah mantem nang klotak-klatak ya, Mas. Langsung mbok sunduki iki, Mas. Ada orang iku lho. Nah, Cetok yo ama wis lesu. Iki namanya jenenge bagi tugas. Ngono. Iya. Ya cepet ndang barin gak kedalan. Wis golek mamak koneh kok. Lah iya sampean aja dalu-dalu lek. Selain kedalan kan Anak mama marai sampean iki metune aja dalu-dalu. Juga ngono juga sih. Tapi ya, Tahu batas aja rek. ndak makane iku. Ning gunung Nah. sing tak tompo. Lah sing tak tompo. sing tak tompo. Ning gunung mbok Ora tompo. godak nyanyi tapi gunung ngono terus sing tak tompo. Ora iso nyanyi sinden-sinden iki kok. Nyemarae vokalis kadro ya ora iso nyanyi. Apa salah dan dosaku sayang Lah. ya. Asik. Nek iki ditanggap wis gak payu ya. Payu. Wah, dikeplek Wong ngene ra diternone kebun binatang iki lho. Lho, kan tanggal 2 tanggal 2 awal tak tanggal terno. 2 tak ternane kebun binatang. Sopo? Iku Rudi. Rudi. Kabeh. Tak teken yang druji hitam. Di live streaming. Ya koyo ngene iki lho carane rek. Mati di JJ. Jadi sunduk-sunduk iku koyo ngene. Iku normale nyunduki daging ya apa sih? Mas Balil, kok Mas Balil. Lagune iku nyandu ya. Tercandu-candu ya karo lagu iku. Siapa nih? Sampean. Aku MBG. BG. Ono nih singkatane kok MBG, BNI, terus apa nih? Apa iku? Di lagu-lagu ini anyar lagi Ono. anyar nih. Woi, titipisno. Sing siapa leh? Aku. Weh, Hmm. berarti sing digolek polisi kuwi, Rut. Oh, ndak iya. Paling ya aku iki lho. Diterno. Ada tiga polisi piye no? Pencemaran nama. Pencemaran nama baik. Pencemaran ama kan harus dicemarkan emang. Oh, pantesan. Wah, ini sampe iki sing wala ngiris tenanan iki. Sok koyok-koyok Nah. ngono ya. Iki berarti kapan, Mas? Aku. Gak rapi lah. Alhamdulillah, gak rapi. Kak buwo. Yo kanggo apa di mah? Lho, bermanfaat ya. Bagi semua rakyat. Dilocok. Bagi semua rakyat ya. Kicik. Gimana? Apa? Bermanfaat bagi semua rakyat. Ya. MBG lah aneh. Bermanfaat bagi semua rakyat. Ini iki lho. Mulai deh kemprohnya. Kemproh-kemprohnya mulai deh. Tanganem kok itu ya kemproh kok ada tanganem. Kena darah-darah. Nah iki lho bolo iki prosesnya pembuatan nyunduki ya. Proses pembuatan nyunduki sate. Iki sore sakmene iki dah. Engko iki Proses. bar disunduki langsung lagi ayo kas geni. Kas genine nganggo areng, Mang. Mas sama Mang wis tuku mang areng. Ambune seger. Kok iso iku lho, daging ngomongnya seger rong dikek bumbu. Ya, apakah piye ngono? Tergantung sapi ini saya sapi apa? Sapine sapi Brahma iki, Mang. Nek sapi tank diambet yo batek. Sapi abang, sapi Brahma. Nah, Lah ya nek sapi tank diambet yo batek. seger. Wah, iki iso ses tenan iki ya. Nyate tenan iki. Intine nyate tenan. Terus itu ae pulang. Delok mulai kabeh. Mulai. Nyate tenan iki. Kanca-kancane iki piye mbok info Mang pada perene ta? Siapa Mas? Siapa itu? Lah, Mang. Siapa? Ono aan ono anu Mang. Kayak masakan iki yo wis nyate dhewe bolo. Oh, nyate juga. Tapi tidak kan barang-barang lo seru. Lah iya. Iya, Mas. Piye? Spesial jagal iku, Bos. Bisa jagal. Kang ketek. Tukang ketek. Aku coba tidak Mas ya mergawe Mas. Iki jajal iris lek rasane piye? Pegel lepol tek rapat Santai, pedot. Coba santai. ngersulo Mas, kalau ngersulo Mas, dadi wong lanang kalau ngersulo Mas.
Nek foto kon ndi? Nyolong nggih tanggane. Sok Nyilah. Iya bocah iki. Oh dibareno. Wis. Iki aku soalnya iku Mas, posisine iki ambune kok seger ana wong bakar. Dadi aku ora koyo tersaingi ngono Ora lho. trimo ngono Ora maksudnya. tersaingi, tak ape tak sumbarane. Wong ndak mekene. Kono lho, Rex. Wes nek kene ae, padang nek kene lho. Wes enak nek kene. Lama tok ndi. Gak apa kan ngene? Kak, wis aman nek kene. Ambane sak piro? Antuk nang ngidul ya. Itu lho ndi? Rek ono nang sikilem, antuk nang rono. Kan ono ngono ae. Sing Mundurno. Wis salah Pokoke sak amben dulu. Sing sak Iku botone papat to botone loro tok ae. Loro nang oso. Nganggo ikan nganggo iki. Oh ya wis. Oh gak iki ndi Mas Teh? Apa teh jenenge iki? Apa lah maksud? Wesi. Mesti haji kok nang goreng. Iya. Si ono. Halo Om. Love you. Dasi sumet ae dikakno wae iku. Situ sabar Om. Maksudku ku leh rene sithik lho, Nduk. Ngomong aku kira ngerti kidul kok. Wong kene kidul ndi karo kok. Iki kanggo Mas, iki kanggo singget botone. Disingget bareng. Disingget iki ini lho gak korat-karit rek nerata. Siap, siap. Dadi wong ki sing primen sithik ngono lho. Langsung dijorke mawon. Ono tutorial ngekakno geni ngono maksudnya. Ngowo le. Oh, tutorial kana. Nah wis ngene iki bolo ya dirapekno neh. Pokoke iki konten isine tutorial. Nah, tutorial lah nggo mbon nak. Iki kene dikene nggen. Rondok. Wes. Kok golekno watu neh ngono. Wes watu-watu sono. Sip. Mantap lu karek. Tarik kipas. Nah, aku asine iki gak ngerti carane ngekakno bolo. Pokoke angger disumet ono plastik pokoknya apapun Masa nggo plastik rek? wis teh. Ngono ambune. Gak apa. Kita kalau Sampeyan kok kene le, kan ngene teko etan. ngono Mas. Lho. Etan kan dil. Etan iki kene lho. Kulon kene. Jan. Jus Mas ya. Jujis. Enggak rasa-rasa plastik. Ya orang iso makan langsung ya, Mas. Kalau kayak minyak kote. Saya lengku kan minyak kote. Sailengku iya. Minta minyak kote. Kayak iki lek tisu nenggen. Kemradat. Ya Allah, tisune bongko. Yang ini wae lho. Tisune Ora Mas. makan-makan. Sapa jenenge Rut? Tisu sing akeh sisan Rut. Langsung bobok. Neh Rut. Ya iku lho wis makan lho. Mbak dikipas no dong. Oh. Harus dikipas terus iki. Iya, Mbak Dimas Om. Tak bantu. Semendek kudu nggo daging kok. Enggak. Kenapa sih pakai itu? Ya ono emang cacah nggone iki kok. Bang, monggo. Oh iya. Bah. Nggih. Ini ki setahun pisan lho Mbak bakar-bakar, Mbak. Lah iki lho, DJ proses nggih geni rek. Nek gawe geni ini ya kok biasanya memakan waktu yang sangat lumayan lama. Lumayan. Aku tak ngilangi dongo tok ayo. Ya sakarep-karep. Bismillahirrahmanirrahim. Allah barik lah. Nek aku dene lah, ndi lah. Apa nih? Wah, aku cik sembur nganggo bisa. Sing gare weteng orang yang iki biasane. Mbok sembur mangko mes kemeluk lah, Mas. Kayak sembur nih. Oh. Semburane Mas sama. Sembur. Oh iki arenge ra mekan. Malah. Yo ono koyo plastik. Areng klomoe koyo ngono kok sampean percaya to. Seklomoh iku. Iki lho. Kayak iki nek wis kena tangane ama iki langsung tris ngono deh. Ngicris. Ojo nabrak Mas. Ngisor ora. Api dari penghuni neraka ya jelas ngobongno lho. Nah iya, kan kamu penghuni neraka. Cacah. Cocok. Terus kemrata kene.
Saya konten iki Mekah. Biasane iku nganu nek DGI. Aduh. Alah kesenggol. Ora rasa nanti. Cintai ususmu, minum bahlil tiap hari. Colkan. Col seblok. Colkan. Colkan ya mas. Nah, Oh. Nek menggerong-gerong iki biasane terus Penting gedene kuwi saya anu mendhuwur. Cek mas, ini Aja dibuntu, aja dibuntu. Aja diambil mas. ya. Boyo apa jurus? Jurus penguat Endele. Ipan ilmu hitam. Ya sampean ilmu apa? kita semua pakai kas hitam deh. Ojo urung-urung lek Ora. ayam mohek lek iku penine lek. Berarti kurang dawa mas, marane bisa dawa sisan mas. Sampe ngene dah. MBG Mas Dalil ganteng. Wah. Jane nek geni karo aku sampe mendek oleh kuning. nyunduki dah rek. Nah, ya kabeh nyenduk, kabeh kan. Wis bar diwangi kalau geni-genine sampai makan langsung kabeh kok nyenduki. Enggak apa-apa. Ayo kita sunduk menunduk. Emang koyo Nggone sele biar mas, nggone. Gugone di rajangnya wis lek. Mulai ya. Iya ora sampai anu dirajang sampai kecap pedas. Cintai. kok amune sange. Sangat tenan iki. Lah iki gawe bumbune kaya ngene iki bolong. Plating bir. Nah iya, rasa Asik iki koyo jenengku deh. Biasanya iki Nyoy banget iki. kan biasa mergane perhotelan tadi Oh. cep-cep ngono. Kok sendoke yo? Hah? Alas nanti udah kanggo iki sojo kak ya Aku wis. nganu biasanya nyot 3G, Mas. Man, iya. Dia tak payah sendok. kuwi. Ya kan mengko iku dimangan sosial-sosialane. Oh, tinggu nganu. Sing dienggo apa? Dienggo les-lesan kae. Iya, tinggu lesan tok. Wes ngono tok lah wes kecap-kecap tok rasa sing anu. Ket mau ora barbar yo. Enggak ya. Saking akeh rek. Wah, kakean berarti iki. Letoy. Ora kaku. Iya. Jajan apa kaku yo terus buka banyu to, Mas. Gak capek mah, colong mah. Piye bro? Gawe sate iki lho. Nyunduk iket mangara barbar ngene padahal kita sampai ditekakno bolo Komonco negara iki. Piye Mas, makasih ya wis teko rene. Aduh sampai apa ngiwangi iki lho. Nyunduk kan ngene iki. Makasih yo. Jis. Wong nyunduki dagingnya sampai lembur. Nah, iki Mas Ipang bakar. Iya. Asik Us. wong. Menggugah selera ya, Pan? Menggugah selera ya, Pan. Endi? Iki bakarane. Gumbar ta bolo? Urung ora mbok iwangi kok. Ah, delong kasbar ae koyone. No. Suwe. Iki sing mari alat iki sing iki lho puter-puter iki lho. Iya kan kotot iki, kotot. Kotot. Tapi seenak ya iku. Masa sih? Heeh. Bukannya wis mateng koyo dadi rondo juicy ngono kuwi. Apa juicy iku ah? Kok ora gembos. Enak sing ngene iki lho, kaya ana gajah-gajah sithik ngene iki lho. Sepil sing piye Mas e? Ngene iki lho bolondo ana putih-putihane gajah-gajah niki kan enak. Oh. Jangan putih-putih ngono kuwi to. Sip. Yo pamer. Apa yang kamu mau? Nah, gitu loh mana yang kamu mau. Mendang. Ambilnya ngawat di sini. Kerja. Balik. Wes. Sing durung. Boy, kamu kan boy. Bener masih aku boyo tapi aku wedi boyo, Bos. Boyo wedi boyo bolo. Kapan iki bare rek? Rasane aku semua. Dua ada iki. Yo, jono kok dibuak iki, Eman. Makan daging kurban ku
ikonnya wakai. Emang gitu kan? Itu pakai Android juga sih. Sedang live mas. Telat. Nanti aja kan masih dipakai sode. Bukan sempat makan tadi. Makan juga toh. Nah masa ya Itu dipangan? itu apa jeneng ile? Oleh nyeting kayak iso makan. Iya ya makan. Itu live nya kapan? Engko nang bar. Kamu mau live bareng aku? Iya kok mulai aku piye? Apa kok terkenal yo? Kau tahu aku tur kene. Bener tuh. Kene Anjir. Kene kok. Ora. Kok terong. Ayo Cak, ayo Cak. Ayo mas. Aman. Nek mindur. Ayo. Kok gitu? Wes tau urung sampean? Sampean ndek lagi. Seramai ini kah atau lebih ramai lagi? Lebih ramai ya? Lebih ramai boleh kan? Bosnya teko. Besok budal lah. Wes ana bakal to urung ya? Ono. Aku mau budal andukan kuat kaki cuma. Aku mau dijak iku jam Mas Kolis ning sabar muni ndi lho bakar-bakar. Nah iya, Mas. Ndi? Sampun tak icipi lho. Piye? Ecau. Kok nyicipi sih? Eco tenan to ora? Tenang. Padahal ora nek bumbune lho, ora digana sambel, ora digana apa. Nyicipi sik bola wis gen. Awak dhewe sik nyunduke rong ora rasane, jaya. Oh, bola. Oh. Asli, tanggane iki padha pengen narong ini iki ambune sedep ngene. Iki gajah, iki sumsum. Emang ono sate sumsum. Lah yo ono to. Kancane le pelanggarane le. Nyicipi sik. Wis le. Wong sakite koyo ngene iso dikawiti ngene piye, Mas? Pelanggaran ta, Mas? Pelanggaran. Nah, tapi kene mang wis bar dhisik ya, Pan. Hah? Wis bar dhisik kene kok yo. Apa nih? Engko. Bar mangan dhisik, wis bar ngicip. Engko balik ke singgahno 10. Mana-mana iki lho, Rus. Komulan, Mas. Bukan bisa lihat tangan kayu dan lemon-lemon. Ji. Rupane le cantik tuh Mas Rudi. Ya cantik kan. Cantik kan ya? Aku mau try balik nek dikon bakar-bakaran iki. Di barang ini, Bro. Awak dhewe. Tahun ngarep nih bakaran nih, Pan. Ngetik bakaran. Maksudnya ini bakaran ning wowone ngono. Maksudnya le, ngetikno bakaran. Oh, ngetik Oh, bakaran. awak iki bagian owner, Bro. Mas cantik ngene Mas yo. Mateng wis. Cantik tuh orang ini, Mas. Cantik tidak entar lho. Monggo kanggo bolo-bolone langsung nang badhe napa iki pesen-pesen langsung teng ngene kula mawon. Tak delik nih. Halo guys, iki lho bola diiwangi ngirisi karo bolone kita sing kita impor dari dunia antah berantah. Kita jemput dari hutan belantara. Karena gak wani budal rene dhewe. Iki lho bocah delok prencengane delok. Lah. Allah. Residivis. Allah. Iya. Kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Residivis. Mulai hanya ditutupi terus. Introvert rek. Ya introvert. Nangis sih. Tipis-tipis lah cukup untuk Ini gak tipis lagi. Enak kandel. Kandelku gak kepangan malah nunggu. Masa enak kandel. Masa kau meragukan aku sih? Iya. Bisa ya. Aku juga kena-kena sama ini. Ada keseruannya boleh nek bengi-bengi kayak ngene nyate. Wes. Sip. Iki kok ya diri sih kita, Mas. Iya toh. Tomat-tomatnya bareng iki. Tomatnya dibakar. Kan gak mungkin. Dibakar apa diiris? Diiris dong. Dibakar enak to, Ra? Enak. Tak melonyot. Ya iya, justru aku juga monyet teman. Sing melonyot lebih enak berarti. Wes. Iki piye iki? Keseruan iki membakar-bakar iki. Delok le, kecantikan apa yang kau dustakan? Kecantikan apa yang kau Wah, dustakan? jos tenan. Dewe Iki lho sing bakar iki lho. Nih terono modal 1 juta ngono lho, aku tuku sapi sitok. Mbok Terus sate sitok, sapine. terus buka owner. Sate tak jenenge sate Mas Kentor nyes. Delok Mas. Wis ora sepiro iku. Sitok ini ndi, Mang? Wis untuk 3 porsi gitu. Enak iki.
Ayo 20 ribuan, ayo dibeli. Satu tusuk ya. Beli. Segini 50 ribu. Dagingnya sangko iku, Mas. Premium. Impor sangko Swiss yo. Wah, Kita dagingnya kok. teko Swiss. Kira wah pajak Mas mlebu Mas Masya Allah, pajak Indonesia ini larang lho. Balil mari Mas. MBG Mas Balil ganteng. Toy. Mas rata Mas. Wah, nek kempel ngene iki. Kandel kabeh. Ambare suweger iki ya. Lesu ya. Apa? Nah dimatang nama untuk ayaman bareng-bareng lu wesu aku iki. Ini modelnya. Di bareng sik kabeh. Mani bareng-bareng ngono lho. Ngono ya. Kesane wong Jawa. Sakjane ngono, ora kaya enane ngono iki kaya. Noh ngene Mateng sithik, Angkat nyem. angkat nyem bareng bakar ya bar. Wah, segar tenan. Wah, lah kaya ngene tuh ya. Jos tenan. Melekata ngono ya. Nek kanggo bolo-bolone sing didaging kon bakaran ora apa-apa, tapi Kon bakarna tok. Oh nang ngono tak Wis bong. bakar deh, gak sangitan Balik balik. ngono balik. Oh, alah. Sempurna iki ya. Loh. Nikmat mana yang kau dustakan Tuhan. Teman mah karene gak nyate ya lo ya. Musingin pun nang grup kuar-kuar aku kok. Lho, ndak iya. Iya, sapa sing duwe wak daging sapi cah? Berarti teman sampean mah gak oleh. Loro Mas, nang omahku Mas. Aku sampe ndongakno ya. Amin. Iya, iso tak ngopo sing korban sing nduk gede sithik. Dino lek korban perasaan. Iku balik lah Mas lor iku wis to. Wis. Walik Mas, walik Mas. Wis tak wali. Lah kaya ora kewalian ngono nah. Gajah rupane putih, dibolak-balik padha wae. Piye wis dadi dorong bumbune. Ya urung lah ya, delok ini sih tak ogrok ya. Ngobrol lah pas aku wis dadi. Kakean ngobrol kok. Wis ta lah, nek ra ambek ngobrol no paling tanganku keiris, kan ngelamun. Nah mangae ora ngobrol tanganmu ketusuk kok. Nah iya. Yang ngono ku nek ra ngobrol, mulane tak pakai ngobrol iki. Iya. Oleh mengiris cilik-cilik tenanan iki ya. Lah ndek ora iku ben kok karek ngerwawuk ngono. Nek gede-gede yo. Aku wis kemobiar iki rasane. Apa sih sampean iku sing gak kemobiar? Kayak kabeh-kabeh Ngeces iki lho wis ngeces wis hilar ape metu. Nah, apa-apa doyan ya sini iki lah. Wes asik iki, asik. Di mana Mas, sawis lesu tenanan iki. Oke. Piye Mas wis dadi iki bumbune? Kareke kaya apa iki? Kecap. Kecap manis. Kecap manis semanis yang membuat. Nah iki. Kabeh Mas iki Mas. Ya secukupnya cah, kabeh engko lak ya Pak Dela ya Sendok. kemanisan. Astagfirullah, mosok kok gladi Cak. Endi gladine emang apa? Sendok. Sendok emang lho ndi? Iki lho Cak. Anggo tisu lho. Iku yang mbak kon jerak-jerit. Kenapa kemakalan jago kok makalan ngarepe coket walu to. Poklek, jangan aku sak cukupnya saja. kan kita aku kok nak. Tidak kakean iki lho Mas. Kurang bumbune. Apa iku? Kakean iki lho. Kecapnya kurang. Tapi banyu iki. Masa anggo banyu? Kayaknya enak anggo banyu. Sor lodok. Tenan to ora? Tenan. Sampeyan sambel sate. Ah, iku lho. Sip. Nek gak ki. Wis ya. Kayane guys. Wah enak sawangane iki. Cicipi. Cicipi lah. Sampeyan apa di Pak? Abang bawalah daging. Ini kanggo jaminane. Ini tambah Nah, seger. iya bolon tuh. Kayak melon. Ngene kanggo nikmat pian. Lalapane iki. Gen bar mangan sate, darahe gak munjuk, Masuk kanggo pun stabil. penstabil blood. Nah, ini bolo. Sene lah wis le. Kandelen niku. Kandelen. Tekeke iki muni terus ket mang bolo. Wah lah
iki semateng. Lah iki bola wis mateng kabeh ya iki mang. Bodep ya. Saya terus. Urung membaca doa taltil. Kok biasanya bola. Biasane. Ya saurunge makan ayo berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Barik lana. fima Ojek tanah. wahina. Adaba. Amin. Wis, langsung ae bola. Doanya kok pedot-pedot iki piye to? Nah, kan berdoane Kok nek duet. nek apa nek ngarani hikmahnya kayak pedot-pedot ya kan lho. Nah, duet. Kenapa kamu hari ini kok kayak diam saja? Seolah-olah kayak gimana gitu. untu. Mas, diam bukan berarti nimbat. Diam. Gitar sono Orang ngono. Iki lho, nek sing pengen sego adem iki, sego anget iki. Aku banget. Nah, aku sego adem aja. Loh, kita sama ternyata. Sego adem. Sego adem iku mergawe bola langsung kena dienggo mangan yo. Mau enggak terima nek mau tak ngono tak. Mau mobilane goblos-goblosan Aku kok. bermangan Ya, mang bermangan sebelah ning kene mangan sate lho. Wes sak ini please. Kok nambah tambah meneh nyoro iki. Gung. Wis kan yo. Apa yang tangan? Yo koyo ngene. Ribet calur iki ape mangan ae ngono nggumun aku. Aku tak blekno meneh. Aduh. Calur iki Badanku tak mbok sithik ngono mau. Enaknya. piye enak yo langsung. Nah, yo. Kok iso le bakar-bakar. Kowe boleh sing kotot mau lu. Cuke iki lho rek lho. Iku kurang anu makhae. Kurang Oh, teles iku apa jenenge? Gak ono sih. Kegaringan. Ku adu mau Imbam sepiro. Normal Normal. menungso. Sampe Normale menungso iki mbok sakmene. katene nanti eksekusi. Suger Yakin mau papat tok iku. Ini kurang imbol ya. So. Wes Mas, ndang njiko Mas. Sate. Terima kasih. Iya be enak. Lempem. Hatene alot, rupuke mlempem. Wis. Rupuke mlempem. Perpaduan yang sempurna. Wes perpaduan yang sangat-sangat. Apa dunia sangat kemproh. Ngono mek timun cah ning kene wis sampe. Iki apa sih? Kan melon. Sapa sing bakar koyo ngono iku. Wes. Aku gak mau sing stunting wis awakku stunting. Nah, iya. Dipakan. Iya Mas, enak ta urung Mas? Urung Apa jajan, Mas? nyoba Mas iki. Nanti coba. Wis. Enak. Bumbune aja lali bumbune. Seger kayane. Wah, cah iki langsung telap-telap iki. Temblang tenan. Wis wae. Kengot lah kor-kor apa jenenge gajerek. Tapi aja enak kok. Iya enak ta ora? Gaje alot. Enak bro. Duh, tamek. Paling untuk 6 serat tedas, Pak. Nah, iya. Sudah sedikit. Wes iki dek manmu saembrat iki lho. Tambahin Mas, tambahin. Aku diet. Tambahin ya ben gak stunting. Kamu tak imboi gak mau kok Nggak, kamu aku imboi. sama kok. Masa kamu? Nang eker aja. Podo-podo iki. Jembele ngono wis ketok. Sono acara diet bareng lho, Dik. Diet cara apane mu ya? Hei. Aku gak diet tapi manganku sithik. Coba kon cilik tapi manganmu akeh. Jajal kan mulai di dhuwur. Ayo lemu kededur blengak-blengak lah. Boy mam sik wis ning entong. Ceblok kabeh ngene tambang. Boy mam bola ceblok kabeh. Aku tuh sakjane seneng sik teles-teles ngene ya. Garing gak suka. Enak Mas. Mana? Sing garing kayak banyu, Mas, kan terus. Manuk ngene lho sithik-sithik, nakirane kurang imbo. Ngono yo gak kaya amal, ora kakak. Ya ampun. Sumpah. Kalau nak mulai nek mulai. Sampai dalam satu lho. Udah terus. Dene yo ora iso mulai, atine enak soalnya kok. Tak bungkus ya. Mantap. Gimana kayak banyu loh? Aku Ya malam anak gebrakannya vitamin.
Lelah, nyatelah. Alhamdulillah. Es cocok untuk soda-soda situ. Enak tenan. Terus matur nuwun bolos sama tuh. Wah enak tenan nih Mang yo. Wes matur nuwun bolos sama nonton video yang mulai awal sampai akhir tetap aja lali. Apa? Like, Terus Comment, share, and subscribe. Gen video Mas Channel lebih berkembang nih. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ikuti terus neng Mas Channel. Mas Channel. Hop, hop, Gobios. Nah, itu tidak nasi tapi ya.